Gusti Dewa Bathara Jagat, kepiye iki wetengku wis ngelih pirang-pirang sasi ora ana kewan, ora ana menungsa ing nyasar ing tengah alas kene iki. Wah, Dewa Bathara, muga-muga ana menungsa apa kewan ing nyasar ana ing kene supaya bisa tak mangsa. Yo, karo ngenteni menungsa nyasar ana ing tengah alas kene karo turu layah-layah. Rajamu ijamu kacang tela suwe ra ketemu temandang ketemu gawe gelo. Wah, lancak hatiku bungah iki. Mlaku-mlaku ana ndero tengah alas supaya bisa fresh pikirane, ora mikir utang, ora dikejar-kejar dog kolektor mergo aku nang tengah alas ora ngerti yen dog kolektor nang tengah alas iki. Wah, aku karo nyanyi-nyanyi ora ana sing ganggu. Tanggaku ora ganggu, ora kebrisiken. Suwe ora jamu kacang tela gabruk. Iki apa iki nyandung-nyandung iki? Wah, ana buta kok malah turu nang tengah kene iki piye iki? Kesandung. Ana menungsa kok nyayak wong turu iki bangkune ora rong gedhe ngene kepiye iki? Sampeyan sira sapa? Wani-wani nyak-nyak wong turu nang kene iki. Kepiye karepmu? Wah, ya sabar sik. Sampeyan iki kepiye to? Turu kok ana ing tengah dalan iki ora kleru. Turu ku lumrayo nang kamar apa nondi. Ngono turu kok nang tengah dalan ya ora kasalahku yang tak terak-terakno. Wah, bocah iki malah menteng kelek dikandani wong kok malah. Sopo slira jenengmu kowe? Wah. Ya kenalan dhisik, tepangno dhisik. Jenengku Raden Mas Bagong. Wih, Raden Mas Bagong, apa ora kleru? Potongane kok kayang buntek ngono kok Raden Mas Bagong. Wah, ngenyek sampean kuwi. Lah, kuwi ku sapa? Buta kok tengah turun tengah alas. Perkenalkan diri saya. Nama saya itu Aliando. Aliando kok ngono iku enggak kepiye? Ya, jangan ku asline Jara Tunda. Aku sing duweni alas kene. Berhubung aku wis ora mangan pirang-pirang sasi, ana menungsa lemune ngene iki, wah dadi mangsaku kowe dina iki. Oh, kepiye? Kowe arep mangsa aku apa ora kleru? Dagingku ya alot, ambuku apek, apa kowe ya doyan? Wah, aku ini kadung lesu apa tak gaglak. Oh iya, apa kok gaglak? Sing ora barang-barang sing halal, ora barang-barang apa kok gaglak. Sing penting ora konangan. Duit kotak amal masjid, duit iuran bantuan, yo tak potongi kabeh. Sing penting wetengku kan marak. Meniku sing dadekno negara ora tentrem, sing rakyate bodho do susah ya kaya potonganmu kuwi. Wayahe nggo bantu bencana malah mbok nggo urip poya-poya dhewe. Nyodorno proposal jare nggo bantu bencana alam. Jupul malah nggo mareki wetengem dhewe. Ya ora apa-apa. Sing penting aku kan ora ngrugekke kowe. Pemerintah sing tak rugekke ya ora apa-apa, pemerintah wong duwite akeh. Oh, menungsa kok kaya kowe ya. Yang ngono kowe arep mangan aku. Jajal dhisik kaksetenmu. Kowe apa aku sing bakal cilaka dina iki. Wah! Jedrai. Ya piye?